Suci, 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 Pinuji yang suci, Haleluya, Kang Jumeneng Raja. Suci, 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 Pinuji yang widi, kita sadaya memuji samya. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Legi 19 Mei 2019. Sumangga dinten punika kita nampi jejer memuji Gusti, memuji Gusti. Para adiyuswa, pamuji dhateng Gusti saged maneka warni caranipun. Lambah gesang ingkang nuhoni dawuhipun Gusti, pitembungan ingkang ngluraken asmanipun Gusti, menapa dini pitulungan dhateng sesami. Kita memuji Gusti awit saking pakaryanipun Gusti lan panguwasipun Gusti. Pramila saben umat ngaturaken pamuji kagem kamulyanipun Gusti. Boten wonten satunggal pribadi kados dene Gusti Allah ingkang kagungan kuwaos ngrengkuh gesang kita. Jabur 128 ayat 13 ngendika, kabeh iku karben padha memuji marang asmaning Yewah, awit amung asmane kang luhur, kamulyane ngungkuli bumi lan langit. Cetha sanget kita katitahaken dening Gusti amrih manembah Gusti. Pepujian punika boten namung sakwijining ritual, nanging minangka timbalan ingkang sejati. Jalaran Gusti Allah punika pangeran ingkang nitahaken jagat lan saisinipun, lan namung panjenenganipun ingkang pantes dipun sembah lan dipun bekteni. Gusti Allah piyambak ingkang pantes dipun puji, sarta manungsa ingkang sampun karancang dados panembah Gusti punika kedah ngluraken asmanipun kanthi setya lan tulus. Sageta saben tindak tanduk lan saben timbalan gesang kita namung ngluraken asmanipun Gusti kanthi manah ingkang suci lan tresna asih. Para adiyuswa, monggo kita tansah memuji asmanipun Gusti, awit Gusti ingkang nitahaken, ingkang ngreksa, ingkang mitulungi kita. Kita saged memuji asmanipun Gusti lumantar tata gesang, pitembungan, tumindak lan pengangen-angen dhateng Gusti. Sinten kemawon ingkang memuji Gusti ateges piyambakipun tansah nyaket raket lan ngakeni panguwasipun Gusti. Sinten kemawon ingkang memuji asmanipun Gusti ateges piyambakipun setya dhateng Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepebut dumateng kawula, amrih kawula tansah setya dhateng paduka, amrih kawula tansah memuji mulyakaken asma paduka, amrih kawula tansah ngakeni dhateng paduka. Monggo paduka ingkang berek para adiyuswa lan sinten kemawon ing jagat punika, matemasdanipun menika tansah mulyakaken asmanipun Gusti. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang reksa, ingkang paring pitulung, malah kepara paduka kemawon ingkang berkahi matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken Ibu Helmi Suprapto, warga GKJ Immanuel Solo, wilayah Pucang Sawit, ingkang dasak mangkin nembe nandhang sakit. Monggo Gusti
Paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing KKJ Pugeran Bapak Minto Taruno ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe tetep ngreksa paring pitulung matemas sedherek kawula menika enggal nampi raga ingkang pulih sampurna saking paduka. Kawula pasrahaken Ibu Tulat, Ibu Lismartono, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoyo, lan Ibu Subcipto, warga KKJ Magelang ingkang wonten ing pemulihan. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wekdal sakmangke wonten ing pemulihan ing KKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan. Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono, lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kawulanipun sedherek kawula ing KKJ Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing KKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 KKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing KKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing KKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono, lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.